Asik. Ya, ayo joget cong. Hey, luar biasa. Koyong ini loh Mas Amin, semangatnya tuh luar biasa nih. Matur suwun Bu. Kayak konco-konco liyane monggo lho. Monggo. Sedikawali katoran sedeng rawuh ingkang nebi katemben rawuh wonten dalem Jawa. Aja sapenamu kowe ngelarani. Yo joget yo. Aja sagampangmu kowe ngobrol janji. Nanging nyatane tresnamu kuwi ra tulus suci.
matur suwun Bu. Luar biasa Suwun. nih.